Kapir kang kapir. Panglimbang 5 menit dina Rebo Kliwon tanggal 2 Juli taun 2020. Kapethik saka Injil Matius bab 8 ayat 28 tekan ayat 34. Tembung kapir lumrah keprungu jroning pasrawungan urip bermasyarakat. Lumrah kapir kamangerteni minangka wong-wong kang ana sak njaban piwulang utawa paguyuban panganut agama tartamtu. Kepara kaanggep ora ngakoni anane Gusti Allah. Nanging manut panemuku, ora saben wong kapir bisa kasebut kapir. Bisa wae wong kang kaanggep kapir patrap lan pakartine adoh luwih becik tinimbang wong kang ngapir-ngapirake. Utawa sewalike, ana wong kapir kahanane luwih banget ing kapir marga nampik kaslametan dalem Allah. Iki kang bakal ndak rembug ing PLM dina iki. Ing waosan kacaritakake, Gusti Yesus tindak menyang tanah Gadara. Saweneh penafsir ngandhakake menawa laladan iki kalebu laladan wong kapir. Tegese laladan kang ana sak njaban tanah Israel utawa Yahudi, utawa wong-wonge ora ngraso agama Yahudi, ananging padha ngayati budaya Yunani utawa Romawi. Wong Yahudi pancen mapakake diri minangka wong saleh kang kupiya nuhuni dawuh-dawuhing Allah. Marang wong kapir, wong Yahudi lumrah ngremehake, ngina lan wegah srawung karben ora ketularan najis lan dosane. Anane wong ngingu lan budidayakake babi tansaya nambahi kasunyatan menawa tanah iki pancen tanah kapir. Awit babi mono kaanggep haram dening pangraso agama Yahudi. Ing kono Gusti Yesus kacaritakake martakake kabar kabungan mligine kanthi nundung rombongan demit kang ngangslupi wong loro loro kang madunung ing pakuburan. Madunung ing pakuburan nggambarake wong kang gemang srawung marang kang urip sarta nguripi ananging kareme srawung marang pati. Kanthi daya kuwasa dalem gerombolan demit-demit mau minggat saka ragane wong-wong mau saengga pikirane dadi wening, tumindake baling genah, uga suarane ora jerit-jerit mbekos-mbekos lan beker-beker meneh. Lumrahe uwong bungah rikala ana sawijining tabib kasil nambani lelarane uwong utawa sawijining wong pinter kasil nundung demit, luwih-luwih demit kang mbebayani saka sawijining wong. Kejaba laladan kono dadi bali aman lan tentrem, wong uga bakal bali urip ayem. Ananging sajak prakara iki ora dumadi, ora lumaku kanggo wong-wong Gadara. Boro-boro seneng ngaturake panuwun lan kepengin ana wong akeh-akeh kasarasake larane dening Gusti Yesus. Nanging wong-wong kutha kono malah nyuwun supaya Gusti Yesus ninggalake papan kono. Mbok menawa wong-wong mau ora seneng rugi bondo marga dadi tumbal kaslametaning pepadha. Wong-wong mau luwih seneng numbalake pepadha kanggo kasenengane dhewe. Mbok menawa kamanungsane wong-wong kutha mau wis luntur saengga ora peduli karo kaslametane pepadha. Kanthi nyuwun Gusti Yesus ninggalake wong-wong mau, satemene wong-wong mau ora butuh Gusti njur nampik panjenengane. Kanthi mengkono wong-wong kang sadurunge wis katuding kapir dening wong Yahudi iki temen-temen dadi kapir marga nampik rawuh lan karya dalem Gusti. Para tresna PLM kinasih, tumindake wong-wong Gadara kang ora butuh Gusti njur nampik panjenengane tansah dumadi ketuk jaman saiki. Akeh wong bisa nindakake apa wae lan rumangsa tansah kecukupan tanpa Gusti. Malah ana kang nganggep agama mung gawe repot lan mepalangi kabebasan. Muga awake dhewe ora kalebu wong kang kaya mengkene iki. Muga awake dhewe ora dadi wong beragama kang amung formalitas wae. Suwawi sami munjuk,
Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus mugi kaapunten kawula ingkang asring rumaos boten betah paduka. Kaapunten kawula ingkang nembe enget paduka rikala kepepet betahaken paduka. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.